Niwang Agung mugi ngayomuna marang para janegara ngamarta saisinipun nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndrawati sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka wonten para janegari ngamarta ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung masegan panakrami tuwin mambagya harja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangesungkur wayah Bathara jagat niwang suksmana kang adiluwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara hung bawana langgeng sinunggi datanawrat Nokno ninggih paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dhateng wiswanipun ingkang Raka Ndoraka sakalangkung bombong tiasing manahipun ingkang Raka Ndrawati karanten sowan kula wonten Prajanegari Ngamarta tinampi kanthi becik sak temadamel lega-legawaning manahipun Kang Raka Ndrawati Yayi. Asung pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi damel bombong das manahipun Kang Raka Ndoraka mboten nangkung. Salam taklimipun ingkang Raka Ndrawati katur kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi Camyaji. Salam taklim sampun katur kula tampi. Miwah kula cancang pucing maini dumawing midang rumeketing pradaya. Ndadosaken cahya ner cahya daging rah kanjiwanan Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogan ingkang langkung sekeca lenggah paduka wonten Prajanegari Ngamarta. Nonton sampun mboten kirang prayogi Yayi. Nun mangke Koko Prabu. Najan keng raying Madukara ingkang rayipun panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadangipun Kakang Dimas panengah iya tak tampa ral pangestunipun Kakang wae tampan wana sampun sanget anggen kawula pundi ndadosaken jejimat ndayani dhateng gesangipun Kang Arayi pun Janaka Koko Prabu mboten nanggung kaprayogana arawuh paduka wonten Prajanegari Ngamarta. Iya Janaka kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun mangke Koko Prabu najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk semanten ugi ingkang rayipun sadewa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi kembar ya tak tampa siadi sakloron ngaturake sembah ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang wae tampanana sampun sang tanggen kawula pundi ndadosaken jejimat Koko Prabu sampun kula pundi mboten langkung kaprayogana lenggah paduka wonten Prajanegari Ngamarta ya kembar kaya wis ora kurang kepenak sawanipun Kakang nun mangke Koko Prabu sewu lepat diagung pangaksama wondene ingkang rayipun Darma Kusuma kumawantun ambayung rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati rawuh wonten negari Ngamarta sayekti kula namung badhe nyuwun iga partikel pamrayoga jalaran paduka menika pujangganing para Pandhawa mesti tuwuh tandha pitaken salebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu kenging menapa wonten negari Ngamarta sakmangke ngawontenaken pasewakan nanging kadang kula inggih kadang paduka panenggak inggih menika pun Werkudara mboten sibuk mboten katingal pisowanipun mesti kemawon tuwa tandha pitaken saklebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kula nyuwun pangapunten Koko Prabu gandeng kawontenan kadang kula pun Werkudara ingkang sampun wonten tigang candra linggar saking negari Ngamarta kula kinten menika ngembet dhateng karaharjanipun para kawula minggahipun kadang paduka inggihipun para Pandhawa sakmangke kula suwun dawuh menggah wonten pundi dunungipun kadang kula pun Werkudara sarta menapa ingkang dadosaken sabab kadang kula pun Werkudara lunga tanpa pamit tanpa ninggal layang ugi tanpa taliwara Koko Prabu sakmangke paringa dawuh dhateng ngersanipun ingkang rayi ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat nyuwun sewu
Saderengipun kula dumugi wonten Praja Negaring Amarta kula sampun ngrumaosi miwah kula sampun karaos karasa salebeting manahipun Ingkang Raka Ndarawati bilih Negaring Amarta sakmangke kados dene koncatan kekuwung liripun menapa kula matur kados mekaten cahyanipun Paduka Yayi Prabu Darmakusuma menika beneh lan padatan sareng kula taliti lan sareng kula midhanget pangandika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma lakon jebul tinemunipun leres napa ingkang dados panyokra bawanipun Ingkang Raka Ndarawati bilih sakmangke kadang kula pun panenggak linggar saking Praja Negaring Amarta Yayi kepareng kula badhe matur nanging kula nyuwun pangapunten gandeng sarene menika wonten Nalendra menawi pun sawang busananipun menika Nalendra sowan wonten Praja Negari ing Amarta kadanguwa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sampun ngantos kuwatir menawi sakmangke Werkudara mboten timbul, mboten wangsul, mboten kondur wonten Praja Negaring Amarta menika sampun dados tanggal jawabipun Ingkang Raka Ndarawati. Jalan Pandhawa kaliyan Natandwaraka menika sampun ibarat kereta jaran sakusiripun. Mekaten Kaka Prabu. Inggih. Pramila Nalendra menika kadanguwa, Yayi Prabu. Nyuwun sewu sampun ngantos ingkang rayipun Darmakusuma nampi tulaksari ing dewa. Karana lancang nglangkungi wigatosipun Kaka Prabu, boten dadosaken suwijining perkawis. Nyuwun sewu kisana. Menawi nitik saking busananipun Paduka mriku Nalendra, nanging menawi kasunyatanipun Paduka sanes Nalendra. Kula suwun blaka. Panjenengan menika sinten? Menawi Nalendra sinten jejulukipun lan pundi negaranipun kisana Lunamit pasal Kalimantan Bitira bilingan dumawing tawang tuan sinapet gila-gila tapi saking siku dandaning Bathara Nyuwun pangapunten saderengipun sinuwun. Menawi Paduka Andang dhateng pisanipun iki abdi kula menika sanes Nalendra. Sanes Nalendra. Kula menika sanes ratu. Kula sanes raja. Kula namung bedor. Panjenengan sanes Nalendra. Sanes. Nanging busananipun Nalendra. Menika sekawit kula menika tesih patih, sak menika kula tesih patih. Nanging krana saking kula menika gadhahi watak ambisius. Kula kenging nyepeng mengku kebawat keprintah suwijining negari. Pramila kula ngagem ngrasuk busana Nalendra. Inggih kisana nggih. Panjenengan menika patih. Nggih. Lajeng sinten ingkang dados aranipun? Sudi mestari dhateng kula saderengipun kula nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping Paduka Sinuwun Prabu Prabu Darmakusuma. Prabu Darmakusuma kula ngaturaken sembah. Sampun sanget anggen kula tampi dawah sami-sami. Ingkang kalih menawi Paduka Sudya mestani dhateng jasatipun ingkang abdi kepatihan menika kula wingking. Kula menika patih saking negari ing segara bumi. Patih ing negari ing segara bumi nggih. Kula menika pun patih Dirjatanaya. Patih Dirjatanaya nggih. Patih negari ing segara bumi, Senes segara dhuwit, mengko segara madu niku rencana ngaten. Inggih Rekyana Patih. Ha inggih. Lajeng menapa wigatosipun? Nggih. Kula tak bagih binagih kaliyan ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Angsal to. Mekaten nggih. Lah monggo kemawon. Ah iya, silaken dawuh. Nuwun sewu sampeyan ampun mbaten cangkem kula lho.
Sampeyan ampun batin cangkem kula. Awit nuwun sewu. Wonten laladan wewengkon kula wonten wilayah kula menika sami ngarani Patih Dirjatanaya kaya sak rai kok ming cangkem tok. Edan. Cangkem menika paringanipun sing kawasa. Kula ya ora njaluk diparingi cangkem kaya ngeten. Kula ya ora pengin duwe cangkem kaya ngene. Nanging Gandeng Gusti menika sampun paring wujudan kados kaya ngeten menika nggih. Ayo kula tampi mawon. Mekaten. Rekyana Patih. Nggih. Awit Gusti menika sampun paring idilan mesti dhateng saben-saben titahipun kowe digambar ngene, kowe dibentuk ngene. Kowe digawe kulitmu ireng, kowe digawe kulitmu putih. Kowe digawe rupamu bagus, kowe digawe rupamu elek, kowe digawe ayu, kowe digawe ora ayu. Kowe digawe awakmu apik, kowe digawe awakmu ora apik. Anu saking ngarsanipun cahayaning kuwilan menika sampun dipun tulis kodratipun. Kodratipun sampun dipun tulis. Inggih Rekyana Patih. Nggih, cahayane kuwilan. Wah, kula kok malah bombong midhanget pangandika panjenengan. Wah, seneng kula menika Patih dagelan. Mekaten nggih. Ning imajinasi. Wonten imajinasi kula. Nah iki. Inggih. Kula pun ngertos sing rawuh teng mriki niku piyai kondang kabeh. Inggih. Wingking kula menika Ki Gedhe sapa nyono? Menika Ratu Kondang. Ratu Kondang Kaloka. Sinten Ki Gedhe sapa nyono? Menika sinuwun Ndarawati inggih Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Nek teng mriki, nek teng negari kula ing segara bumi menika katelah Ki Gedhe sapa nyono turun gunung. Mekaten nggih, pramila sinuwun Kresna ampun duka menawi kula ngundang panjenengan kanthi jejuluk Ki Gedhe sapa nyono. Ora dadi ngopo Patih? Sapa? Dirjatanaya. Patih Dirjat. Dirjat. Jarjit. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten kesaripun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Ki Gedhe sapa nyono. Ya Rekyana Patih tak tampa pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi? Prayoga nulungguhmu Patih. Sampun boten kurang sekeca. Wah, menika Raden Janaka. Ayo. Wedokan nang negara kula niku pun tek. Ngantos kula ajeng rabi pindho mboten uman punan. Dadi mung pisan mawon. Wah. Namun dikukup kali Raden Janaka niki. Inggih. Piyai Kondang. Raden Arjuna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Iya. Patih Dirjatanaya. Wis tak tampa pangestuku wae tampanana Patih. Sampun kula pundi? Prayogakna sowanmu sampun sanget. Prayogi lenggah kula. Lajeng mriku ingkang pungkasan piyai kalih menika Raden Nakula kaliyan Raden Setewa. Menika ragilipun Pandhawa kang minangka komoditas negari Ngamarta. Komoditas menika napa? Komoditas menika distribusi pangan. Koperasi desa. Mekaten. Raden kula Raden Sedewa kula ngaturaken sembah bukti kula kunjuk Raden. Rekyana Patih Dirjatanaya kula tampi dawuh sami-sami. Rekyana Patih kula tampi dawuh sami-sami. Sampun lega manah kula krana kula sampun bage binage kula aturaken sembah sungkem kalian para her-her. Para suhu menika. Lajeng sak mangke menawi kula dipun keparengaken majeng anggen kula sowan kula badhe matur menapa gadosipun kula sarana mriki sinuwun Prabu Puntadewa. Monggo Rekyana Patih kula sumanggaaken mboten badhe ngemultulah sare, mboten babar pisan. Matur nuwun sinuwun. Lungeng mekar lan sami cakepan Kusuma Wijaya. Puspita ing taman sari oh
manglong manungsung wengi lawan wulan endari nambarum sasmita sang kombang wayang rangsang pucuk sarining kembang kusumane ratri matur sembah nuwun kula ngaturaken sembah sungkem ingkang sepisan kala wau sampun matur lajeng kula badhe matur sepisan tebah Siti Sekul binunteling ron kalapa apurun tombok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih Rekyana Patih Jirjatanaya mboten dadosaken suwijining perkawis matur sembah nuwun Blaka Suta sowan kula ingkang sepisan menika badhe tetinjo karaharjanipun Sinuwun Prabu Puntadewa sakadang para Pandhawa minggahipun dhumateng para kawula sak praja negari Indraprasta ndung kapungka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika patih menika pangreksa dalem pangreksa dalem iki nek cara kene iki kirik sing jaga omah nek cara nggen kula patih niku pangreksa dalem oh ngono nggih kula menika pangreksa dalem pangreksa kedaton negari ing segara bumi pramila kula gadhahi ratu Gusti lajeng sinten jejelipun ratu Gusti kula inggih menika pun Sinuwun Prabu Setigrat Prabu Setigrat nalindring segara bumi rikala semantun tusan dhateng ingkang abdipun Patih Jirjatanaya kinensa wonten praja negari Ngamarta lajeng menapa ingkang dados rembakipun kula dhewek mboten mangertosi karana kula dereng matur ingkang saknyatanipun rikala semantun kula namung dipun suwuni kula menika namung dipun dawuhi supados sowan wonten praja negari Ngamarta sing rembak gandeng ratu Gusti kula pun Sinuwun Prabu Setigrat nalindring segara bumi menika tesih lajang nalindring segara bumi menika tesih jomblo ratu Gusti kula menika taksih dereng mengku suwijining prameswari ing kedaton segara bumi pramila kula kinensa wonten praja negari Ngamarta menika saperlu mboyong putri mekaten Rekyana Patih Jirjatanaya nggih lajeng sinten putri ingkang keduga arsa kaboyong wonten negari ing segara bumi putri saking negari Ngamarta miturut penuturanipun Prabu Setigrat menika ingkang kedadipun boyong badhepun mengku garwa dening ratu Gusti kula tansanes kejawi namung sepisan ateges mboten namung setunggal mboten wonten 3 ingkang badhe pun boyong sepisan iki menika pun Dewi Nagagini ingkang angka kalih Dewi Arimbi lajeng ingkang angka 3 inggih menika pun Dewi Urangayu menika sedaya kapurih kula boyong wonten negari ing segara bumi badhe pun dhaupaken badhe pun wengku garwa kaliyan Sinuwun Prabu Setigrat wonten pitukonipun ampun kuwatir
nyuwun mahar pinten triliun, nyuwun mahar pinten kuadriliun saking negaring segari bumi sampun nyawisaken wonten jaba menika sampun kula cawisaken grobak magrobak tronton matronton aset negari wonten ingkang wujud dhuwit wonten ingkang wujud emas picis raja brana peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ugi ingkang wujud lenga patra wonten ugi ingkang wujud watu bara lho sampun sedaya sampun pun cawisaken menika kinarya pitukon menawi estu wonten Araruba yang panggil saking putri tiga wau Dewi Nagageni Dewi Arimbika Dewi Urangayu sakmangke kula suwun paduka maringaken kula sampun siyaga mahar mekaten sinuwun sigra-sigra yen permana ganca sigra ngaraket nawang sasangga Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kula rek kagiri-giri ya jagat pangestu ngrayau Bathara jagat Koko Prabu kula wonten dawuh Yayi menika kados pundi Arpyana Patih Jirjatanaya badhe mboyong dhateng garwanipun inggih sisianipun Werkudara menika kados pundi kamangka kula nyuwun sewu dinten sak menika kadang kula pun Werkudara sampun wonten pantaraning dangu oncat saking negaring Amarta menika kados pundi Koko Prabu minangka jejering tiyang sepuh menawi bojo kula ingkang dipun suwun tartentu wekdal sapunika ugi kula pasrahaken lho garwane sampean mawon pripun nyatane Raden Werkudara nembe kesah ngoten kok ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat Yayaji kula wonten timbalan kula nyuwun sewu perkawis menika dadipun rembug kaliyan pun Werkudara babakan bojo babakan sisihan babakan garwa sigaraning nyawa menika kula mboten nggadahi wewenang nanging paduka menika pujangganipun para Pandhawa la inggih pujangga menika babakan gesang ngaten babakan anggenipun para Pandhawa nglampahi tanggel jawab nindaken laku dharma menika pancen tanggung jawab kula jernyata kula pujangganipun para Pandhawa nanging menawi sampun ngembet bab kula warga menika lha nggih monggo kula kunduraken dhateng pangwasipun Werkudara dipasrahke napa mboten mekaten Koko Prabu nggih kula mboten cawe-cawe perkawis menika pripun Rekyana Patih mboten pripun Amun menang panjenengan kaliyan punahipun Raden Werkudara menawi kula suwun inah saking panjenengan kados pundi inah pripun panjenengan sampun ngantos kundur rumiyin dhateng negaring segara bumi sak perlu nenggo kadang kula pun Werkudara ingkang dados garwanipun putri tiga menika kala wau kundur utawi wangsul wonten negaring Amarta sak mangke panjenengan kula aturi rembagan piyambak oh ngaten inggih oh nggih wis-waken dawuh mboten dadosaken menapa aluwung kula nengga wekdal ing mrayogi tinimbang kula bali wirang malah dadi bathang teng negara kula merga kula ditukani kalih ratu Gusti kula Sina Prabu Setigrat kula tak ngentosi sak pundhuripun Raden Werkudara ngaten inggih lajeng terkait DP kados pundi rumangsane arep nyorek jadwal ngono apa piye kok nganggo panjer barang sampun kula aturi lenggah kewala nengga timbulipun kadang kula pun Werkudara nggih staken dawuh
ngestaken dawuh menawi ngaten kula sagah nengga sinuwun. Mihat langening ngalang kiwan gelar pandan moncar. Tinoner kekonang surem sorote tanpa dang. Dereng ngantos paripun sami mbal wacana nalika semanten nggih Sang Rakyapati Dirjatanaya. Ingkang ngarsa nengga sak ketawis wekdal najan to dangu den antu-antu. Najan to suwe den awe-awe wektale. Anengga konduripun Sang Raden Arya Werkudara kedadak sak mangke wonten bertek-bertek. Seraipun para kawula ingkang sami alok bilih wonten genthone karang kadempel ingkang sowan minggang Ndatulew Prajan Galuh Amarta. Lah sinten punika nenggih? Sinuwun kula ingkang sowan Den. Budayane negeri Yo,
Sinawati jagat kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambrek genggeng awita dedencing dencengan ya jagat pangestu Raka Prabu kula wonten timbangan dereng ngantos paripurna anggen kula medhar sabda pirembagan kelawan pun Rekyana Patih Jirjatanaya menika malah boten pangling negari Ngamarta nampi pisawanipun Panakawan Bagong menika walah nuwun sewu damel kaget setaning manahipun ingkang Rakandrawati sajak mraptanipun Bagong menika sajak semunipun gembol wigati awit menapa tangih lampahipun Panakawan metu sore yen to tanpa wonten wigatosipun mekaten Kaka Prabu pramila kadang menika abdi kinasipun para Pandhawa lho Yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca sampun boten kirang prayogi Bagong nun sak sowanmu padha kanthi slamet Bagong amit pasang kaliman tabik sinabeteng ula-ula tebena saking siku dendaning para dewa nuwun mangapunten sinuwun kula kepeksa marak sowan nalikane raeng dalu wong agung mang sasemati lara apa kang sinadya cahyane katonku merah bocah bajang giring angin anamu banyu segera ngane sego pocil kowe iki ngopo Bagong anu ya ngeten iki nek Panakawan dipeksa metu sore niku ngeten iki wah jan RW-ne iki ya njaluk lakon Semar Bangun Kayangan urung-urung Bagong urung-urung kok wis metu awancine kula tembangan niku rak mengke jam-jam 2 iya ha niki kula peksa metu nggih kula nembang sakniki ngangsur riyen nyicil riyen iya Bagong nggih kula tesih anu kemata-mata pas dadi gajah wau dalu wah Belanawati ayune tenan sapa sapa bojone Duryudana Banawati nah Banawati kok Belanawati oleh nembang merah hinane kalau sinipun iya aku ya krungu nggih sampean ngrungokke ketok nganti nganggo headset kok iya sedalan-dalan ora bareng kula to sampean mangkate sedalan-dalan ngrungokke nganggo headset kok sing disetel kowe ae aku ngono Bagong nun kowe iki didangu kok malah
rembukan dhewe. Ngapunten kula kinten iki petruke. Dadi kula iki elinge wis pokoke pikiran kula niku teng ora-ora terus. Nang gandeng kula niku paringi tanggung jawab kalian Ayah Semar nggih bapak kula Tripurwanto. Nggih pun Semar menika paripaksa parikedah kula sowan wonten praja negari Ngamarta. Iya, Pak. Nggih. Bapakmu dawuh apa kelawan kowe nganti ndadekake kowe sowan ana ing kene? Napa pun dikeparengke matur kula niki. Wis tak paringi kalodhangan marata diage matura. Ngestaken dawuh. Saderengipun malah kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kandha nggih sinuwun. Ya Bagong tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget kula pundhik. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kandha. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Ndara Werkudara bekti kula katur. Dan lho, Bagong, pripun? Werkudara ora eneng. Lho. Kok mboten disiarke? Ndak napa le mboten enten. Ora eneng tegese iki linggar saka Prajanegara Ngamarta ora kok ora eneng. Sripah ki ora. Oh. Tak kira tiwas ajeng ngukup randha. Telu Adek. Rumangsamu kok. Lah tindak teng pundi Ndara Werkudara? Mongko niki enten perlu ae. Werkudara ncat saka negara Ngamarta, udakara wis 3 candra, wedyan 3 sasi. Punjula 10 dina wis entek masak idah niku. Mbok yo ora clemongan, Bagong, mboten. Nggih pun, sapa sing enake ta? Ndara Janaka enten eneng. Bekti kula kandha Ndara Janaka. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Sampun kula pundhi. Ndara kembar enten ana Bagong. Bekti kula kandha Ndara Nekula Ndara Sedewa. Tak tampa pangestuku tampanana. Pangestuku tampanana Bagong. Nggih pun kula pundhi. Saderenge kula matur sinuwun. Piye Bagong? Sampeyan sakniki anu ta? Ngingu jatilan to. Kok ngingu jatilan? Niku wingi sampean enten caplokan. Caplokan menyaplok gundulmu kuwi. Aku ki dayoh ning kene iki Lurah. Oh, dayoh to. Iya. Oh, dayoh sampean iki. Iya, Bagong. Terus dadi tanggal pinten? Aku dayoh ki perlu, ora kok nanggap. Oh, nggih. Nggih. Paling ora kuwadanane ya ta. Ya ta. Aku ndek perlu ki ora arep nanggap sapa-sapa. Nggih. Aku ndek perlu karo Sinuwun Ngamarta. Oh ya, nggih. Sinten sampean? Aku Patih Jirjatanaya. Oh, Patih Jarjit. Jirjatanaya. Oh, nggih. Patih Jirjatanaya. Yo. Bekti kula katur Rekyana Patih najan to jenengan dayoh kula ya dayoh. Sampeyan niku Wrangkanata nggih. Kula sembah, kula bekti. Yo, ki Lurah tak tampa. Tiba padha-padha ki Lurah gandeng kowe iki tinemu tuwa. Nggih. Bagong, nun. Wigatimu apa sowan mrene Bagong? Aturmu mau kowe diutus kelawan Kakang Semar. Nggih. Wigatine apa? Kakang Semar duwe panjaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Nggih niku wau. Kula pun matur gandeng bapak niku entuk sasmitaning dewa murid kedah bangun kayangan. Monggo samangke bapak menika anggenipun bangun kayangan menika badhe nurunaken kanugrahan menawi kayanganipun sampun kasembatan pun bangun. Iya Bagong. Nggih. Sampan nggih pun pirsa to, bapak niku mbangun kayangan ora mung lagi iki. Ket taun 2017. Dumugi mriki niku Semar niku non-stop le mbangun kayangan nganti mboten kober tumbas kathok.
Ming sarungan kok tlang tak ngoten niku. Semar niku. Ngono Bang. Nggih. Sangka anggarane entek nggih bangun kayangan nganti ora kober kathokan Semar niku. Lah niki Bapak dinten niki nggih ajeng bangun kayangan. Ning benten sing dibangun. Dan sing dibangun niku ora kaya bangun kayangan sing udah-udalah. Ora kaya bangun kayangan sing wis-wis. Merga napa? Bangun kayangan niku mung cara tembung perwakilan. Ning niki mengke nek nganti kelakon niku unduh-unduhane cara hukum karmane niku bakale dewa matedhake kanugrahan kengaran Wahyu Kamulyan. Wis lah Wahyu Kamulyan ngono wae. Semar ya mau mbuh Wahyu apa jane nek jenenge ning aku lali ae karang ndasku gedhe iki isine mung banyu. Uteke mung sak bal kasti. Monggo ndasku sak bal basket. Iya nggih, niku Bapak ajeng bangun kayangan nggo serana matedaken Wahyu Kamulyan. Banjur Wahyu Kamulyan menika wonten pitukanipun. Ana pitukane Bagong. Nggih. Pun lah bangane dawa-dawa le kula matur wong cangkem kula niku dobleh kendak kanginan. Sampeyan pirsa ta rambut kula niki kriting. Iya Bagong. Nggih. Niki enten sejarahe lho. Sejarahe piye? Rak lambe kula ndobleh. Iya, riyen niku mangkat wayangan niku kahanane udan angin. Gak kula wis telat. Kula numpak pit niku kula ngebut. Lah sangka kanginan niku cangkem kula niku nglengkap teng mburi ngoten. Dadi ngudungi sirah niki. Nek rine rambut kula niku lurus apik kaya rambute Bella. Ning gandeng kekrukup cangkem niku wau ya gak kriting ngene. Yo ngalah badan kula nek. Ngono Bagong larah-larahe ngoten. Ning sing dirembuk Wahyu Kamulyan niku wau enten pitukane. Banjur apa ta sing dadi pitukane Wahyu Kamulyan iki wau? Kula dhewe ora ngerti. Kepiye arep matur kok. Kula mung didhawuhi Bapak kan matur. Pokoke Ndara Werkudara boyongen ning Karang Kadempel. Kula ya wis antisipasi nek umpama Ndara Werkudara ndelalae ora sela apa pas lagi mayang piye Pak? Ya garwane telu cacahe kon nyang Karang Kadempel. Ngoten niku. Lah niki kok malah lah ora lidok ujare wong kecaplok. Ndara Werkudara kok malah kisah niki. Monggo pun 3 sasi mboten kondur nggih. Ora Bagong. Nggih. Mboten pamit gian. Ora pamit. Nggih. Lah, nek ngaten tanggel jawab pitukan Wahyu Kamulyan kedah kula kedah mboyong garwanipun Ndara Werkudara. 3 cacahe. Sepisan Dewi sapa ya? Banowati. Dudu. Dewi Bersik. Anu sinten ya Margiem. Mbok Dewangi yo ngalah. Sinten garwane Ndara Werkudara? Dewi Nagagini. Arimbi kelawan Urangayu. Nah, Dewi Yul niku. Yen Nagagini, Arimbi kalih Urangayu. 3 garwane Ndara Werkudara ingkang sanes menungsa menika kedah dipun boyong dhateng padukuhan Karang Kadempel. Ora wis Per. Pripun? Kok muni 3 garwane Werkudara sing sanes menungsa iki? Kula tak takon, piye? Dewi Nagagini niku anak sinten? Anake Dewaning Ula. Dewi Nagagini ora blorong to?
Sirahe menungsa awake sawer krowak. Iya. Terus Arimbi niku. Arimbi niku rak riyene buta. Kula ngerti kok jaman babat alas nangka doyong riyen. Babat Wonomarta, babat Wonomarta riyen. Niku riyen merukah untune. Terus dipasangi kawat kali Dewi Kunti, ya toh? Terus dadi lanayone. Neng mana niku Dewi Arimbi niku nek mingkem niku dadak ngoten niku. Ora iso kok langsung mingkem ngono ora iso. Dadak ana ater-atere cara kendange kuwi. Ah terus Dewi Urangayu niku malah mermet. Manusia ikan to niku. Aku ora bener muni senes menungsa niku. Andor Werkudara kok ya selerane kaya ngono to ya. Alah. Ya wis ora wis kodrate kaya nggih pun kodrate ngoten. Animalis. Menika monggo dipun mang penggalih gandeng sarene Ndara Werkudara mboten enten nggih minangka wakil rawuhipun Ndara Werkudara teng Kadempel kula kedamboyong garwanipun Ndara Werkudara 3 cacahipun sinipun. Maning jalanan sekertaning bawone iblis lanat Bagong. Lho. Patih Jarjit, Jirjatanaya. Patih Jirjatanaya enten apa Rakyana Patih? Sampeyan kok methuki kalih kula kok kayake nesu. Ning nesu ra nesu ya rupane ya ngono kuwi dhewe. Strayali binatang. Parat kowe, mamakmu muk peninggalmu. Ora nyawang aku ning iki sapa? Aku sapa? Daya. Ayo. Kula nggih Daya, terus sampean kersane pripun? Kowe ngerti ora apa wigati kusuhan kersane Silun Puntadewa? Lah napa wigatine wong kula ora ngerti kok. Gendere iki digremengi to, Mas. Nyoro kok nyo. Gender sing apik. Sampeyan ora ngendika wigatine sampeyan rawuh teng mriki niku napa? Praptakutan prabeda kaya kowe, aku arep mboyong garwane Raden Werkudara, sepisan Dewi Nagagini, Dewi Arimbi lan Dewi Urangayu, arep tak boyong ning negaraku. Weh, lajeng didhawuhi kalih sinten? Bakal winengku garwa dening Ratu Gusti Kusiwan Prabu Setigarat. Saiki ngene. Rembuke apik-apik anaten. Apik-apik anaten. Tinimbangan aku muntap karo kowe tinimbangane kowe tak pateni. Nek kowe mati gara-gara ora enek Bagonge sing nanggap gelo. Heeh. Terus kowe balya. Kowe balya ngersani Semar. Kowe balya matur ngersani bapakmu Semar kuwi. Sapa Semarmu sapa jenenge? Ipung. Kowe muni karo sing jenenge Ipung kuwi. Kono rasah bangun kayangan. Lho, sebabe napa? Engko bapak takone ngapa Bagong kok aku ora entuk bangun kayangan? Alasane apa? Dosaku apa? Mergo syarate ya kuwi 3 garwane Raden Werkudara tak boyong ning negaraku. Negara ing segara bumi. Arep winengku garwa karo Sinuwun Prabu Setigarat. Ngono, muni ngono. Oh, nggih lha ning pripun? Bapak ajeng bangun kayangan niku tembene napa? Bakal maloyake kawula sak Prajanegara Ngamarta. Mergane napa? Wahyu kamulyan niku mengke dirasake kawula sak Prajanegara Ngamarta. Ngaten mawon wis. Sampeyan serontong ngentosi apa kondure Ndara Werkudara to? Sampeyan nggih kedahi sabar ngenteni rampung kewajibane bapak le bangun kayangan terus wahyu kamulyan medhun. Garwane Ndara Werkudara wis rampung dienggo. Terus kula pasrahke sampeyan men
gak boyangan teng negaramu ana apa pundi niku segara bumi niku. Wah, lha menungso ora tatanan. Bagong. Wonten dawuh. Dudu perkara kuwi. Dudu perkara kuwi. Nanging ana dasare aku menging bapakmu ora sambangun kayangan. Iki mergo bapakmu ki derajate ngaceplek. Bapakmu ki mengkere. Bapakmu ki ming Ponokawan. Bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Cecak nguntal cagak cebol kaya wulan utang ngitung lintang. Balya rasa dadak bangun kayangan bapakmu. Weh, tak urus. Trayali binatang Drohon si memonen sonder my command what the fuck is that? Keparat. Nek kowe ngece karo aku ora apa-apa, Mas. Kowe ngece karo aku ora apa-apa. Bagong kuwi jembar atine. Arep uteke suwung. Ning rasaku kuwi ngluwi apa-apa. Kowe tak ngapura nek kowe ngelek-elek aku, kowe tak ngapura nek kowe ngelek-elek kula wargaku, anak bojoku tak elek-elek, tak idak-idak regane ngawakku. Aku ora masalah. Neng mergo kowe wis ngelek-elek wong tuaku. Aku gelem ora gelem pasang pager pentis. Gelem ora gelem aku mbelane. Mergane apa? Bagong iso gleleng kaya ngene iki sing ngampuh ora Bagong, sing ngampuh Semar. Lah kok kowe nganti ngelek-elek wong ngampuh, kowe ngelek-elek Semar padha karo netangi kamurkane Sinuwun Darawati. Lho. Apa? Ya kok aku ki sambung rapete apa? Ora nyambung kok? Ora. Nek ora nyambung ki aja dipaksa disambung-sambungke. Ya wis. Ayo ruwang angayai pardi. Menungsa ora tatanan. Patih Dirjatana ya. Aku ora trima nek kowe ngelek-elek wong tuaku. Dan trimamu piye? Larak metu njaba legane atiku. Lanang do lanang ngrebutke wedokan. Mati kowe aku mboyong bojone Darawagudara. Mati aku kowe sing mboyong. Gigit siung mengapik mati dening aku. Setan tenan ana. Iblis. Oh alah. Ming daya karo ngundurke daya sak gawe ning ngene sisan. Kurang ngombe kendhange. Pripun niki? Lah ya ora piye-piye. Sampeyan ora arep ngewangi kula. Ngewangi bab apa aku tak takon karo kowe. Ngewangi bab apa? Niku wau ratu niku pun metu niku sinten sing ajeng ngundurke? Bagong. Kowe iki ngrumangsani urip ning alam donya apa ora? Ngrumangsani. Yen kowe wis gawe perkara ya kudu mbok rampungi. Lho, kula ora ngrumangsani nek gawe perkara kok. Ning kowe ngrumangsani urip ning alam donya apa ora? Ngrumangsani. Ning kowe ngrumangsani apa ora nek kowe wis gawe perkara? Ora. Lah iki mau lanang padha lanang. Nek kowe mati aku mboyong bojone Werkudara, aku mati kowe sing mboyong. Kowe wis mbibiti perkara. Ana iki niku latihan festival ketoprak. Malah ratune napa patihe kae mau metu. Lah kula ya terus inisiatif kula lap. Boten nggih, kula tak tanggung jawab nggih, santai mawon wis. Tenang mawon. Ning niki anu tak nyuwun pirsalih sampean Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku mbelani bapak napa mboten? Mbelani. Nah. Ngaten kedahe ngaten. Merga niki mengke bapak niku ajeng bangun kayangan ora wurung nuwuhke
apa kanugrahan wahyu kamulyan iki wau nek wis entuk wahyu kamulyan niki mengke seperti ya seperti to Ndara Werkudara iso bali merga srana bapak bangun kayangan betul atau tidak betul ngoten niku yen ngono aku malah mbelani bapakmu Bagong ngono kok nika niku wemong dayahe kok sampean arep mbelani coba sampean wau pripun le paring mangsulan yen pancen keduga arep mboyong garwaning Werkudara tak keparengake nanging kudu rembukan marang si Werkudara dhewe Werkudara nglilake apa ora kuwi wis wewenange Werkudara nah ngoten teges sampean netral ngoten nggih pun nek pun cetha niki kula tak metu njaba wong kula niku bar ngrajahke awake arep ngetes ilmu dobus dobus ki ngapusi ndobus ajeng kula jajal ratu nika kula ajangi jembar ratu apa pate oh pate nganggo sandangan ratu barang cenanangan cangkeme mrukah lanang kok dibethek untune pun kula tak nyuwun pamit sampean bakune mbelani bapak nggih kula suwun tanggung jawabe lho sinuwun iya Bagong nggih Yayaji kula wonten maring adhawuh Kaka Prabu kula mangertosi bilih sowanipun Patih Jarjitanaya menika Jarjitanaya oh nggih Klentu Patih Jarjitanaya menika mboten badhe nuwuhaken kabecikan karana sampun ketitik kula sampun nyumurupi piyambakipun mbeta wadyabala segelar sepapan menika tangih kelampahipun piyambakipun mbeta wadyabala menawi mboten badhe damel kisruh ing kawontenan Praja Negari Ngamarta kepareng paduka kados pundi kula ingkang badhe mbelani dhateng pun para kan Bagong kula ingkang sakmangke badhe utusan dhateng lare-lare Pandhawa supados sansaya gumregut anggenipun kepengin ngunduraken mengsah menika kula wau kula mangertosi menawi Antareja Gatotkaca lan Antasena tartemtu boten badhe narimakaken menawi ibunipun badhe dipun boyong wonten negaring segara bumi. Mekaten Kaka Prabu. Sampun paduka kula aturi lenggah ingkang prayogi perkawis menika cekap ingkang Raka kemawon ingkang tanggel jawab lan ingkang Raka Ndrawati kemawon ingkang nandhangi. Ya jagat pangestu Ngara.
Koko Prabu malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Teka ageng dumugi semanten aros sih tresna. Paduka Kanjeng Koko Prabu tumrap ingkang rayi sampun kewajiban kula. Yen mangkono Janaka kula wonten timbalan. Kaya wis purna gatining pasewakan bubarna kang padha sibuk. Jeneng ingsun kundur ngedaton. Non ngestaken dawuh Koko Prabu pareng nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Para gatining mananggilan. Arsa Sang Nata kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinabit gamparan gading. Kadheraken sanjaning peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sang Sri Narana lamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari